Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, sugeng penanggen kalian keluarga besar Sego Bejolku, kalian dulur-dulur kanca seniman Kabupaten Tulungagung. Ing sonten menika ngawontenaken acara inggih menika bagi takjil. Mugi-mugi ing kesempatan siang sonten menika sarta buatan alangan rupido setunggal punopo tati atur bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara ing sonten mereka kita amimiti mugi-mugi lancar kalis nir ing sambikolo ing wasono sugeng Amir Sadi Nantos Titi Wantuni Pagelaran Mangke. Ingkang mawon sepindah inggih menika kiprahipun saking kanca-kanca Kepuh Kru. Saderengipun semoga kanca-kanca sound system dipun tata malih supados mungkin sekeca anggenipun ngayahi pagelaran ing sing menika digeser untuk maju wong nggih. Ah ya Dewangi, kanca-kanca nyonyo sing yo. Ini dibantu
Rodok ngetan toh. Semoga kanti atur Joyo Sesati saking Kepro Budoyo. Monggo tarik Mas Rendi. Oh.
Kersani perjalanan di luar lancar, tidak ada halangan satu arah apapun. Kepo budaya asoy. Kali persiapan kagem sadaya kru.
Agarlu kinorban jiwa raga ngundang rasa kemetes sing kalbu lir ngoya isakono takkan bisa ngaluki apiku sawiji abot najan abot tak lakoni sabdo panita ratu ring sirahmu gadya sisihanku Gusti mugi ngilani tresnaku bakal digawa mati hanho Bapak-bapak ibu-ibu untuk kendaraannya bisa ditata rapi, monggo. Biar langsung masuk di lapangan saja, biar tidak mengganggu perjalanannya. Motore ditata, delok sing penak, karo ngenteni takjil bubuk. Kulaturi dumateng Pak RT Niji Kulaturi Binara Monggo ditata dengan rapi biar
untuk yang menonton bisa. Yeah.
ya. Horo. Terima kasih.
ati saprene koe durung bali koe lunga tak gandeng tanganku sing iku koyo koyo ora bisa adate tresno yen tresnamu isih tak simpen ing jero. Nyuwun sewu kagem dulur-dulur ingkang mirsani, monggo sepeda motoripun nggih ingkang wonten margi dipun lebetaken kemawon. Monggo ningali wonten lebet mawon sepeda motore kersane kendaraan lancar mboten macet. Ingkang mirsani ngabuburit ing santen menika semoga sepeda motore dipun lebetaken kemawon pun wonten pinggir margi nggih. Mengke dari macet malah repot. Ya sebidah malih kawula sak rombongan sak kanca saking penggiat seni jaranan kreasi Sego Pecel Kru ing sonten menika ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng perangkat desa Beji lan sedaya perangkatipun Pak RT, Pak Bayan lan dulur-dulur RT
RT 2 RW 2 Dusun Talun. Matur suwun atas dukungan pun baik menapa kemawon saged bantu wontenipun acara ing sonten menika. Nggih, matur suwun sangat. Omah teles mugi-mugi ora udan, Gusti Allah sing balas. Amin. Semoga selajengipun medalipun kewan alas SPC M CK. Dari semoga tarik. Ayo le, ayo le, sing api-api le, wah, kecil. Selamat datang Mas Wong. Thank you.
Thank you.
Para penonton yang masih ada di luar, saya mohon masuk di dalam lapangan biar perjalanannya tetap lancar. Ini tolong buat bapak ibu yang masih di luar, kontornya di luar, monggo saya dibebaskan untuk masuk di dalam lapangan, monggo biar perjalanannya tetap lancar. Ini tolong bapak ibu yang masih di luar, monggo lewatnya sebelah timur bisa, lewat sebelah barat bisa. Monggo masih yang masih pakai helm, monggo mampir langsung masuk di dalam aja. Ayo konco suka Amir Sani seni singa barong micel saking desa beji kang dipimpin kang Mas Wiwit besoknya Oh.
Nggih matur suwun menika kala wau kiprahipun saking kanca-kanca sedulur pecel kru. Mugi salajengipun inggih menika medalipun kewan alas saking WMC Wonge Mbah Jlidhek. Sawijining malih kawula aturaken matur gunging panuwun dumateng para warga dusun Beji lan para perangkat desa dusun Beji. Pak RT, kuwi kancane Pak Mujib, ya kuwi goleki bendina jak ngopi angel rap. Matur suwun lan kula ibu malih dumateng para dulur-dulur ingkang amirsani wonten santan menika parkire nggih kendaraanipun pun ngantos wonten pinggir margi dipun lebetaken mawon kersane mboten wonten kemacetan nggih. Semoga selanjutipun saking kiprah kewan alas Wonge Mbah Jlidhek. Semoga. Thank you.
karo palu. Thank you.
Obat mabit kayak wonge. Piye iki studio loro Blitan? Wah, siap ora? Wonge bajriteng iki lho, wonge bajriteng iki. Kawan alas, siap? Iya.
Sakderengipun para sedherek sedulur pamirsa matur gumi panuwun sepindah malih ka Allah aturaken. Ing kalodhangan sonten menika acaranipun inggih menika ngabuburit kalian pake bagi takjil tasih sesarengan kalian sedulur seniman Kabupaten Tulungagung ingkang dipun sempuyung kalian warga Desa Beji lan para warga RT kali RW kali Dusun Talun Desa Beji. Oke, semoga sabar siap lewat alasipun. Oke, terus direk monggo kita pirsani medali pun kelewan alas saking wongi dah selidang. Semoga ready sobrete. Hey!
Thank you.
Thank you.
Sego Pecel Kru lalu GWKS anggenipun ngawontenaken inggih menika ngabuburit kalian bagi takjil ing sonten menika. Alhamdulillah pinaringan kelancaran lan boten wonten alangan setunggal punapa. Sepindah malih kawula aturaken gumi panuwun dumateng para perangkat desa inggih menika Desa Weji Bapak Bayan, nggih menika Bapak Gaguk lan Pak RT ugi Warogo RT 2 RW kalih Dusun Talun Desa Wiji. Kawula sak kanca namung saged ngaturaken agunging panuwun. Semoga kanca-kanca ingkang kebagian ngedumne takjil persiapan. Nggih, sekedap malih sak pibaripun menika suguh mengke langsung kalajengaken bagi takjil. Nggih, monggo Mbak Marisa dipun gayengaken lagu-lagunipun. Thank you.
Emang apa yang terjadi?
Thank you.